Itu nanti celana itu iso anu enggak? Itu kayak celana kecil itu. Iso apa enggak itu? Bisa. Enggak training apa? Training menyetap ini juga. Ini lagi sana. Kalau mereka Alhamdulillah, wis mari, wis rampung proses gawe golok model bungkuk udang.
Nih. Selaras ya, Mas yo gagange Ingas Abang karo rongkone iki galih sono keling. Tapi sing motive iku abang kuning. Selaras. Iki aksesorise sopal iki apa kayu nongko. Iki enggak tak kayak simit meeting ya, kayak simit meeting kok sing dek kene kaya kurang cakep ngene wis ya. Ngene ae modele. Oke wis ketok apik. Model bungkuk udang. Oh, gorong tak ukur iki mong. Cek tak golekno meteran cek. Bening ngerti ukurane. Soalnya wingi kan tak potong peksine. Cekne dawa. Oke. Nah, bilae kayak ngene. Iki bilae. Bungkuk udang. Iki mang tak asah tapi modelnya tak gawe kaya rembo ngono iku. Jadi sing dhuwur gak tak papras. Sing dhuwur kene kok iki tak kairi kasut titik ya gak nemen wong ancene tipis. Lek tipise iku misale 3 mili ngono dikairi kasut sik ketok. Iki soalnya awalnya ancene wis flat. Cuman tekok kene iki sekitar 5 cm enggak tak polno ngono lho, enggak tak polno lek ngasah. Iku tak tarik rene sret mrene iki sampai ujung. Iki ya padha dene kayak gini sret sampai ujung iku tak enggak tak asah. Nah, artinya bagian gegere iku ya sik tetep kandel. Oke. Kayak ngene. Iki lek digawe mbeleh sapi ya insyaallah cukupan. Materialnya baja wilis. Mantar muka kuat ya iki kata pin sik gurung duwe bor duduk, gurung duwe bor mesin, jadi bor sing anu iku sing gede. Jadi aku urung iso ngebor gawe tangan kayak gini. Wis gak apa-apa wis ngene ae. Ini materialnya baja wilis. Oh, ngantuk mulai ngantuk. Garape iki rada suwe aku. 5 dino ya ana wingi. Kayak 5 dino. Tak cicil-cicil, isuk turu engko awan garap. Sesuk meneh garap meneh, tak cicil-cicil. Iki asale dawane pira 30 terus peksine tak ketok tak nggih peksi. Dadi saiki iki ketemune 28 kurang. 17 punjul 6 mili apa iya 7 mili ya 17 senti punjul meh 28 ngono 17,5 lah anggap ae. Terus di kene iki dawane 3 senti punjul 4 mili. Nah kandele iki 3,5. Selaras lah karo anu serongkone. Serongkone iki kan ingas merah sing ana kombinasi kuninge. Lah iki ya ngono. Abang putih ke kuning ya ngono. Jajal di kertas ya, tes di kertas. Iki kanggone biasane lek apa jenenge? Mbeleh-mbeleh wedhus, mbeleh sapi ngono iku. Oke, gaya tarik. Gaya ngene pun ya enak. Cekelane ngene. Cekelane ngene, gaya ngene enak. Dawa. Gaya tarik model ngene ya enak. Cuman gaya tarik kuwi sebenarnya ya padha ae ana teknike. Gaya tarik kuwi
aja mbok betot. Jadi bener kalungno pol teko ngisor pol. Jadi sikumu iki nyudut V ya. Kuda-kudamu pas, modele kuda-kuda iku sikil kiwa ndek ngarep, sikil tengen ndek mburi. Terus pepet no ndek gulune sapi, misalnya kayak iki sing tak mono sapi ya. Pemene no lubange tambah penak. Terus usahakno taline sirahe sapi kuwi bener-bener kenceng. Sapi kuwi wis gak untek blas, gak obah blas. Bahaya soalnya, itu bahaya. Sapi ki ono efek kejut ya, sekali kesenggol barang landep iki dhek ngejut kaget, kuwi kok resikonya gede kanggone dhewe eksekutor utawa jagal. Jadi usahane bener-bener posisine kenceng banget dek sirahe kuwi. Sik ditambahi kambek wong bantu goceli. Lek gur dibantu wong 3 4 goceli, wong 4 gak iso karena apa jenenge desek-desekan. Wong 3 kangelan ya, kiwuan. Iku pun kurang tenagane ngono. Terus ya mari ngono, posisi kuda-kuda wis terus rodok merunduk, sikumu iku bentuk V ngene. Iki lehere sapi. Dadi mbok kalungno pol mengisor. Terus gak dibetot. Umume wong iku lek sing teknik-teknik gaya-gaya mbeleh gaya tarik kuwi gak ngerti teknike. Dibetot ngene. Lek dibetot ngene kuwi jenenge gulune sapi gede iku dibetot ngene. Resikone ndek kene, masih dipin resikone ndek bagian apa jenenge pangkal kene iki. Peksine butuhno power sing gede. Pemeneh lek bilae kuwi di atas 30. Makanya standarnya 30 cm kuwi supaya aman standarnya. Tapi lek mbok gawe gaya tarik, mbeleh mung gaya tarik, kuwi kok luwih pendek ya, luwih cendek kuwi luwih apik, luwih ana powere. Lek 30 kuwi wis maksimal wis, aja ndukure 30. Resiko powere kurang. Ngono. Bukan power kekuatannya awake dhewe tapi ladinge. Ngono. Ladinge. Nah, tak ulangi tak baleni meneng. Terus mari dikalungno, kuwi geseken, aja mbok betot, tapi digesek. Lek mbok gesek sret. Nah, mamula wong sing mbeleh gawe gaya tarik kuwi ladinge sing landhep bagian pangkale kene, sing landhep iki. Mergo digesek. Teknike iki ngono, resep rahasiane iki. Rahasiane ngono. Digesek, aja mbok betot. Lek mbok gesek, engko teko ngisor iku sret, begitu suwek kulite kuwi wenteng mbok tariki. Mergo sak munggah, sak mlakune lading kuwi bakale nyuwek. Ngono. Pak sekali tarik kuwi engko bakalan ambyar utawa mbok baleni mudhun lek biasane wong panik kan, panik digesek kuwi teko ngisor gurung kena, engko baru tekan separuh mendhuwur baru kena. Nah kuwi kan ngisor gurung sempurna. Biasane didukno meneh, gak apa-apa didukno meneh. Jadi ping pindho, maksimal ping 3. Usahane sekali tarik. Iya ngono resep rahasiane teknik tarik. Mamula ndek bagian pangkal mesti landhep. Lek sing gaya tarik. Ya, kayak ngene landhep ya, masyaallah. Iki ndek kertas baja wilis. Landhep kabeh, penak, landhepe halus. Carane ngono. Dorong kuwi kabeh padha landhepe ngono, modele ngene. Lek dorong kuwi lek sing wis kendel kuwi tangan kiwane ndek punggung ngene kudune rapet, kei sarung tangan anti sayat tek ngene dorong. Ojo mbegar, ojo ndek kene. Apa luwih-luwih ndek ujung. Iki penak jane mak jelas langsung, tapi lek ladingmu landhep mbok kenekno resiko. Posisine soalnya semakin ndwingkluk kowe. Resiko. Engko ambyar kene kena getih lunyu, resiko banget. Kudu ndek pangkal kene ae, nggih tekanan. Lek sing wis wani, ngono. Utawa sekali apa tangan siji gak apa-apa tapi powere kurang. Biasane kuwi ngono.
Makane akeh-akeh lek sing wis ahli kuwi gaya tarik. Ning wong-wong sing kurang paham biasane gaya tarike dibethot. Usahakno aja mbok bethot, tapi digesek iku iling-ilingen. Wis ya ngono ae mungkin videone, muga-muga ya ana manfaate kanggo jagal utawa eksekutor sing mek mbele taunan. Ana lupute njak sepuro tak akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.